Monggo Blitar Banyuwangi katuraken wonten ing dalu punika sesarengan campur sari seneng guyon dalu punika. Sesarengan Mas Heru dan juga kawan-kawan. Monggo. Terminal Blitar koyo-koyo ngutapake padha karo kowe menyang Banyuwangi gremet-gremet minyak dalan wis harapan baru mlaku monggo Mbah To pilih Blitar Banyuwangi katuraken. Ing pundakmu aku sendiri titis rasane tias ing sak dalan kowe mung alos-alos rambutku alas beraden kemitir minangka saksine lakonku lan kowe. Ayo monggo Mbah To dawa Mbah To glontor lan ugi wonten panjenenganipun Bapak Roseni Bos Tebu Mas P campur sari seneng yang Pak Rijan boten katinggalan. Hae hae yo hae hae yo hae hae yo hae hae ayo lho Pak Dek kali Pak Dekku sing bagus dhewe sak sanah asoy Mbah Trima Pera matur nuwun kaliyan panjenengan Bapak Kisung Tasno lan ugi panjenengan kang nyawit hei kanca-kanca rombok aja lali goyang kiri goyang kanan hiyo hiyo Soko Mas Tony koncone ya dipikirno angete rasa tresnamu saya krasa nalika kok aras pipiku wis
katon lenggat lenggut katon gayen panjenenganipun Mbah Todawa Ika. Nggih menika wau pemudutane Pak sinten Pak? Pak Todawa. Sing saka Kopen ngates. Nggih matur suwun nggih Pak Tonggi. Blitar Banyuwangi. Nggih nyuwune Blitar Banyuwangi.